Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam amma ba'du. Rawaina bisnatin sahihin fi sunani Abi Dawud wan Nasa'i Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Anan Nabi satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Kanjeng Nabi idza khaufa nalikane wedi sapa Kanjeng Nabi kauman ing kaum kala mongko ndonga sapa Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi sendiri niku nggih duwe rasa yang sama dengan kita iku kadang wedi ring seseorang. Wedi ring wong utawa kaum. Setiap kali Kanjeng Nabi wedi iku biasane ndonga. Dongane kepiye ngene menika? Allahumma inna nas'aluka fi nuhurihim wa na'udzubika min syururihim. Allahumma wa inna satemene kita iku nas'aluka iku ndadekake sapa kita ka ing panjenengan fi nuhurihim ing dalem gulune kaum, lemanane ya gulune kaum. Wa na'udzu lan nyuwun kareksa sapa kita bika kelawan panjenengan fi syururihim ing dalem kealanane kaum. Kudu waca nalikane wedi seseorang. Mbah kuwi wonge galak, mbah kuwi ape ngadepi mbak nagih utang pamane sing ditagih galak pamane. Ida khofa kaumun utawa sing diadepi preman pamane wis utawa liya-liyane lah iki diwaca bolak-balik kaya piye. Rawaina fi kitab Ibnu Sina'an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida khifta nalikane wedi sapa sira sultanan ing raja, ratu utawa presiden, menteri lan liyane awiro utawa liyane sultan, tumro liyane raja, fakul mongko ndonga sapa sira dongane la ilaha illallah al-halimul hakim. Subhana rabbis samawati wal ardi wa rabbil arsyil azim. La ilaha illa anta ajjajaruka wa jalla sanauka. Gitu waos sampean ngendikane Kanjeng Nabi sampean wedi ngadepi pemimpin sing dolim utawa sing kepiye utawa ngadepi sapa wae kok wedi niki diwaca dongane. Donga iki diwaca la ilaha illallah al-halim kang maha halus al-hakim kang maha bijaksana. Subhana rabbis samawati as-sam'i kang pitu wa rabbil arsy lan pangerane arsy al-azim kang agung. La ilaha illa anta ora ana dat kang wajib disembah illa anta kecuali panjenengan. Aja aku jaruka apa tangga panjenengan. Yes, maksudnya sing dianggep kekasih panjenengan wajal lan aku ngesanauka sapa apa pengalem panjenengan. Jala aku ngesanauka apa pengalem panjenengan. Jadi maksudnya pengalem apa? Agung pangaleme maksudnya wong sing dilem panjenengan mesti dilindungi ngono. Iki dongane diwaca. Wa yustahabu ayyakula ma qaddamnahu fil babis sabiq min hadis Abu Musa. Pada donga iki ditambahi dongane sing ngarep mau. Sing iki sing inna nasaluka fi nuhurihim wa na'udzubika min syururihim. Ditambahi donga sing awal mau. Dongane sedok dawa mangke. Ku nek ngadepi raja, ngadepi pemimpin utawa ngadepi sapa wae sing diwedeni iku diwaca sik. Omah ya keneng, turu dalan ya keneng, sing penting diwaca sik. Ben ora ketrenggo diwangi karo bose. Ngoten. Babuma yaqulu idza nadhara ila aduwin. Kinerangake narikane weruh musuh. Jadi kadang iku wong duwe musuh. Zaman biyen perang, saniki mboten perang, mungkin ya wis musuhe sapa kono ketoke. Iki diwaca padha wae sing dianggep musuh. Kita sing ra bener niku ngoten. Sing bener ya jadi musuhe. Rawaina fi kitab Ibnu Sina'an Anas radhiyallahu anhu kala ngendika sapa sahabat Anas kunna ana sapa kita iku ma'a Rasul Nabi sallallahu alaihi wasallam ku sertane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ghuswatin ing dalem siji perang.
Falakia mongko tetemu sapa Kanjeng Nabi al-adwa ing musuh, fasamitu mongko krungu sapa ingsun hu ing Kanjeng Nabi yaqulu hale ndonga sapa Kanjeng Nabi. Sahabat Anas suatu ketika iku sareng kalih Kanjeng Nabi di dalam sebuah peperangan. Jadi peperangan itu Kanjeng Nabi ketemu musuh. Bareng ketemu musuh wau lho, sahabat Anas mireng Kanjeng Nabi maca donga iki. Donga iki dongane piye? Ya maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaya surat Fatihah iki. Ditambahi ya malikiddin, ya maliki yaumiddin iyyaka a'budu wa iyyaka nasta'in. Ya maliki yaumiddin iyyaka a'budu wa iyyaka nasta'in. Ku diwaca. Maliki yaumiddin ya sing ngratoni dina kiamat. Iyyaka a'budu dumateng panjenengan, namung dumateng panjenengan a'budu nyembah sapa ingsun wa iyyaka lan namung dumateng panjenengan asta'inu nyuwun pitulung sapa ingsun. Artine ngoten. Padha karo Fatihah iku diwaca nek nalikane arep ketemu musuh utawa wis adep-adepan karo musuh. Kalau kotroa itu mongko teman-teman weruh sapa ingsun ar-rijalu ing pira-pira wong lanang tandur hale kelenger. Bareng Kanjeng Nabi maca donga iki mau ya maliki yaumiddin mau sateruse. Aku weruh dhewe, sahabat Anas weruh dhewe wong-wong lanang, maksude musuh-musuhe sing ngarepe Kanjeng Nabi kok kelenger kabeh. Tadribuha mukul ing rajul mau al malaikat sapa malaikat mimpene dia saking arah-arahe ngarepe rajul wa min khalfi lan saking arah-arahe ngurine rajul. Dadi weruh dhewe sahabat Anas musuh-musuhe sing teng ngarepe Kanjeng Nabi di hadapan Kanjeng Nabi kelenger kabeh. Dipukul sing mukul mboten Kanjeng Nabi, sing mukul para malaikat. Kok ngarepe ya kok ngurine kelenger kabeh diwacana donga iki mau. Dadi iki diewangi malaikat ngono critane. Kok gelem maca donga niki mau. Yustahabu den sunatake mapa donga-donga kodamna kang wis ndikake sapa kita ing donga mau fil babis sabik ing dalem bab kang wis dhisik min hadis Abu Musa ing saking hadis Abi Musa nek bar donga iki mau ya maliki yaumiddin iyyaka a'budu wa iyyaka nasta'in ditambahi donga sing ngarep mau. Donga sing ngarep mau Allahumma inna nas'aluka fi nururihim wa na'udzu min syururihim. Ditambahi kuwi. Ngoten nggih, dongane iki mau kan babe meh padha. Wedi kaum, wedi pemimpin, sing iki mau wedi musuh berhadapan dengan musuh. Kuwi diwaca bolak-balik ya iso. Intine iku mantep biasane. Wong nek ora mantep utawa yakin. Wong nek ora yakin biasane iku ora dadi jenenge ya ngoten. Dadi ndonga kudune yakin, semeleh, pasrah, dicampur kuwi ben dadi maksudnya dijabahi karo Gusti Allah. Wong ndonga karo ora yakin karo bose. Gusti Allah ngijabahi ya ora dadi padha. Begitu saja Al-Fatihah.